Iya, monggo Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh maaf mawon Bapak dan Ibu, kula niki wakil pengucape Ibu Saridah. Waktu wau Sinela lagi cilik lahirku kenang sakit, makanya ngucap mboke nok senoko sia waras tekang gede sampai tekang tua mengko senok bakar rasulan arep tak tunggangaken kuda Depok serta diteplok bare dodol Loh, nah saniki badhe dilaksanakan monggo. inggih ami cek langkung pangapunten sedaya sewargi premios ageng alit sepune dalan listrik lan Maria miarsa undang kaula dadung tinali wangsul kuda tinapa-napa pring nem tenebang miring dapunipun sampun kotus ing duta wirana Yen duta kengkenan wirana wakil pengucape Ibu Sarida perwantulah telah tenah balunga lamben wengkone dadoy timbakan bahasa secuam-cuam jenok senoko sia waras mengko bakar rasulan arep tak teplok bare dodol nah wetenge nah setiki bangga dilaksanakan ngilari dukun lan kaki dukun blas ngetan tutuk ngetane blas ngidul tutuk ngidule blas ngulon tutuk ngulone blas ngalot tutuk ngalot tutuk pancak kang sekawan kepanggini dukun lan kaki dukun disukai toya kang sesirat sayang anglilir jenot gambar ruping mungkeng panggung kuwayang temen yang orang sadadi apa gana kula dados kesurak cua tamawaru dewa takal marasanga dewa rong tangaken menusar dutang sekentar sekentir sekentar kebak taning angin sekentar kebak taning banyu kayang nyamat jenok dobyang pelem mendapat temen yang orang warasa apa gana kula kuda tiwa terengagang wangilen sampun lebar kaurane Ibu Sarida deng deleg babar luar ucapan kula semonten dok kula kesera keluputan kula nugun agung pangapunten Premius. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun kanggo monggo diaturi kanggo baris selanang Bapak Nasruddin Saripun Sari desi keluarga diringi karo lagu pengantin anyar kanggo naik nonok Naila den sawan lanang wadone ari manis meseme mi karo somae supingnya kembang iya mamanya putri dia emang Mimilika putri dia sampai kita tiara Mimilika saya mimiku mamaku sing dua wilayah praktik kelingan kena ora
mamane Tiara. Melirik Karena ke habis. mata Mamane Putri Dea, mamane pada Putri kerasa Dea, mimine Putri. Mimi Adel paling sayang Kanggo wong parean, mimine Putri Dea. sareng Mimi Adel gading Mimi Adel Mimi Adel kelingan kenang ayune Mimi Adel Mas Kanggo wong parean mi, mamae Putri Dea. kuning Mimi Adel Mimi Adel paling sayang sareng Mimi Adel sayang Mimi Adel ora lali selawase kanggo wong parean Mamae Putri Dea. ati wong pada edanan Mimi Adel Pada kedanan, ame wong pada kedanan. pada kelingan Pada kelingan. warung pojok kok ampiran Mimelika Mama Eldi cinta dan paling porang Mimi Aldi Mama Eldi Mama Eldi Mama Eldi Mama Eldi Mama Eldi ananing lahiwan Mama Eldi kelingan kenang borale Mama Eldi Mama Eldi Mama Eldi ananing lahiwan Kanggo mama kuwu, mimi kuwu. Mamae Putri Dea, wong parean. Mimi bos patola Mimi nojer Mimi Kalimi paling sayang Mimi Kalimi warung pojok Mimi Kalimi sing duwe warung pojok Mama aja serembus kotoran Mimi meli bos kotoran Mama lojer sareng Mama lojer sayang Mimi lojer Mimi Kalimi sing duwe warung pojok Mimi Kanggo mimine Nazar wong Dubai. apa anggone Mimi andane sareng Mimi Mama lojer Mama Aldi sing anane kahiwan Mama Aldi Mama Aldi Mama Aldi Mama Aldi anane kahiwan Mama Aldi sareng Mama Aldi paling porang Mama Aldi kelingan kenang kamu siapa mani wis tama ya wis kesuwun Ayah. Alhamdulillah.